Jaratasena ana wong tuwa tak jantur ndase. Waduh. Ngeli apa? Ngeli. Ngeli apa? Ngeli. Medeni lho, ngeri, ngeli. Sing dadi nyatane Pakde. Matek dening aku Dewano. Hoi, modal. Hop, modal. Pecah dadamu semplok jajan. Kejape ora penyakit. Ayo nggawa wadyabala. Oh, anu, wis gawa. Pusaka. Ah, nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? Heeh. Modal wedan lapo. Glaji ndasmu dibakno. Modal. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa Tatena. Nek nganti ora tok wales, wilang bebalang tenan. Ayo gage, walesen aku. Woi. Coba alon. Mungsuhe sapa man? Nah, gene iso lancar. Saged. Nah, maju apa ora? Maju pantang mundur. Mungsuhe sinten man? Antasena. Nun. Ngandel ora? Mengkak. Kok diwalik iki? Al-Fatihah kunjuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Paman Arya, wonten dawuh. Mboten kinten babar pisan. Dene dinten samangke wonten Jawata ingkang mandhap wonten ing negari Ngastina, Paman. Menawi paduka ngertos menika Jawata pawisikipun sinten? Aduh, Nggir. Nyuwun pangapunten, menika Iwang Pikula Narada. Ingkang pareng tedhak wonten ing negari Ngastina. Ah, perkencong warudaya Pak Pong Mbok Bolong kali codhe sapa sing gawe? Duryudana. Lah kok banget timen kita kuwi karo dewa kok ora apal iki piye to, Nggir? Ngetokke nek kita kuwi suwijining titah ingkang ora nate manembah. Nyuwun mapunten Pukulun, mboten kok mboten apal namung kula kesupen. Ah, wis apal ora apal karo pelali iki padha wae. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun pangestu ulun tampanana ya kula. Kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Pukulun bekti kula kunjuk. Ah sengkuni ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Pukulun sembah bekti kula kunjuk. Baladewa ulun tampa karya bombong tias ulun liwat pangestu ulun tampanana ya kula. Kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Oh kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Ya, Begawan Durna ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakna anggen jengan dika lenggah Pukulun. Wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing negara Ngastina. Pukulun. Wonten wigatos menapa panjenengan rawuh wonten negari Ngastina? Menapa badhe paring dawuh bilih Bratayuda cabar ing damel? Kosik. Aja nganti kita banjur paring dawuh ing kaya mangkono. Maca kelawan batin ulun. Sayekti apa kita ngendikake mau luput. Liripun kados pundi? Prapta ulun ana negara Ngastina iki malah dadi kosok balen Duryudana matedhakake kelawan dawuh iki Wang Pikula Jatimurti yen to iki wis saya nyaketi perang gedhe ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi perang antawising Pandhawa lan Kurawa. Ing padha rebut negara Ngastina. Pandhawa njaluk bali ning Ngastina, kita ingkang ngukui negara Ngastina mula wis ora bakal bisa diselaki meneh. Yen to Bratayuda bakal kelakon, mula aja nganti kita kaget besok apa Bratayuda bakal tumeka. Nanging ing wigati wiwit dina iki kita kudu tata-tata. Tegese tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Aja nganti kita
Mengko bingung merga dewa tumuli netepake dina Bratayuda Jaya Binangun. Ngoten pukulun ya. Wis aja kita duwe rasa was lan sumelang. Aja kita duwe rasa miris. Nanging lakonana kodrating Jawata iki kanthi tawajuh. Kanthi cara mengkono, apa ingkang kita lakoni mau sayekti netepi marang kewajiban Alendra Ngastina ingkang kudu napaki Bratayuda Jaya Binangun. Matur sembah nuwun. Dene Paduka purun sampun paring keterangan babagan Bratayuda menika mangke. Badhe saya anyaketi titiwahyaning mangsa kalanipun. Ya, pancen kaya mengkono. Lajeng ingkang salajengipun Paduka paring dawuh menapa? Sayektine mboyaana ya ming kuwi. Ulun dak rawuh ana ing negara Ngastina mung matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Manikmaya supaya jeneng kita samapting gati sawigaing diri sabab mengko bakal ana tandha-tandha Bratayuda bakal kawiwitan ya kuwi para Pandhawa utusan duta pengawakaning para Pandhawa ingkang rambah kaping 3 mala kita kudu prayitna etungen mengko yen ana duta saka negara Ngastina sepisan kaping pindho lah ingkang kaping 3 mau wis katandha wiwitan Bratayuda Jaya Binangun ora bakal bisa diberat maneh nger kulup Kurupati Sring Astina Maka Prabu Duryudana alona ngandika dhuwarining Sun Werkudara. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Tumunten kula cumadung dawuh ingkang salajengipun. Wis, ulun cuming ngatedhake kang kaya mengkono kuwi. Mulaya kulup surti ati-ati duga-duga digawa. Sing prayitna nggon kita ngitung dutaning para Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Wondene ana duta Pandhawa ingkang kaping 3 dadi titikan yen to kuwi kawiwitan Bratayuda Jaya Binangun. Padha kepenakno nggene padha bawa rasa Ndrawina jroning dhateng negara Ngastina. Ulun kondur makayangan yo nger. Muga-muga apa kang dadi dawuh ulun iki dadi mbok bundele ana ing penggalih kita aja nganti kita kleru nggone ngitung tumampaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Niki ngestaken dawuh ulun. Andyapala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa Kambaung Kesra kadite merut layut sagung Praratu pun boten wonten crana malih pun boten wonten cara sing kudu dilakoni tan wurunga Pandhawa lan Kurawa badhe majeng wonten ing pabaratan Bratayuda. Iwang Bungkulu Naroda sampun paring dawuh menawi wonten tandha-tandha duta pengawakaning Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Ingkang pungkasan inggih menika katandha wiwiting Bratayuda Jaya Binangun. Dewa kok ora ngerti rasaning menungsa. Dewa ora iso batin karo atine Duryudana rawuh ning jagat ming gegasah karo pikire Duryudana. Ngerti kaya ngono gunane apa diwon dadak ketayalan tekan jagat. Ming arep menehi kabar Bratayuda ora bakal bisa diselaki. Bratayuda kudu kelakon. Pawan wonten dawuh nggih. Pripun? Pripun kahanan kaya ngenten iki kula kudu pripun? Kula aturi paring dawuh. Aduh nyawa-nyawa jimat kula kedah kados pundi? Nyatanipun sampun dipun tetepaken dening para Jawata malah sampun paring dawuh badhe wonten tandha-tandha dumados sing perang ageng Bratayuda. Boten kados pundi? Sewu nggih, saenipun inggih kedah dipun lampahi kok nggih. Badhe menapa malih badhe kados pundi malih nyatanipun dewanipun sampun dumugi wonten ing jagat. Lan sampun paring dawuh bilih Bratayuda badhe kawiwitan katandha wonten duta tigang perkawis. Menawi cara kula sampun ngantos dipun getuni, kedah dipun lampahi. Nek ming padha ngucap dilakoni wae iso. Ning kula niki sing duwe sedulur 100 cacahe. Kurawa niku sanak kadang kula dhewe niku getih kula. Nek kanthi padha tekaning pati ana ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sapa sing kelangan?
kula sing kelangan, kula sing rumangsa kelangan sedulur, kelangan derajat lan kelangan pangkat. Nek mung padha iso muni dilakoni bayi wingi sore iso ngucap. Kula njaluk iku pratikel, ora njaluk sampeyan kudu mung mili kaya ilining banyu. Nuwun sewu. Menawi saking panduginipun ingkang bapa ing kepatihan, sakmenika ngaten kemawon nggih. Gunane apa ngenteni duta pengawakaning Pandhawa ingkang kaping 3 sakmenika dipun gege mangsane digelak wancine. Digege mangsane digelak wancine pripun? Sampeyan aja waton bisa ngucap. Ning niki kahanan sing wigati nek ana para sepuh sing waton iso ngucap. Kula ora kepengin adu arep karo wong tuwa sing mung kakean bacot ora ana nyatane. Nggih. Menawi cara kula digege mangsane digelak wancine menika sadurunge Bratayuda kelakon kula lan panjenengan dhisiki laku aja nganti Pandhawa tata-tata. Nek Pandhawa ora tata-tata digecak perang setya kaya ngapa mesti ora bakal bisa nambak lakuning para sata Kurawa nggih jagat Dewa Bathara Wawan. Niku sing kula karepke. Duwe iku, duwe partikel, duwe penemu kaya ngoten niku sing kula karepke. Ora mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul mangan suguhan. Ning ora ndek penemu babar blas, ming paitan klambi batik. Racak-racake do kaya ngono kuwi. Kula kepengin sing duwe penemu, kula kepengin padha ngulir budi ngasah kadewasan. Kula cocok, kula mathuk nek dinten iki dhisiki perang wonten negara Ngamarta, dhisiki perang teng Indraprastha. Mumpung srayaning Pandhawa dereng sami dugi, mumpung Pandhawa durung duwe kanca, wong 5 digecak, wong 100 mesti bakal tekaning pati. Menika ingkang kula kajengaken Yayi. Lho nyuwun pangapunten. Menawi caranipun mekaten kula nuwun sewu panjenengan badhe dipun cacat dening jagat. Panjenengan dipun poyok dening para kawula. Kula ora usah gagas perkara kula dicacat karo jagat. Dipoyok dening para kawula. Sing baku kula menika golek kemenangan perkara carane piye menika manut kalian kula. Lah menawi caranipun kados mekaten menika tegesipun paduka semenika singlar dhateng jiwaning kasatriyan, ora ngrebug jiwa kasatriyan. Kula ora ngrebug perkara kula menika satriya napa boten. Wong niku sing digoleki menang, perkara carane piye kudu menang. Duryudana kudu menang. Nek perlu digecak perang negara Indraprastha dina iki uga. Wah, menawi ngaten kula nuwun sewu, kula mboten tumut-tumut. Kula nuwun sewu menawi caranipun maten kula mboten melu-melu. Sampun ngantos kula menika dipun senggu wong tuwa ora elik-elik karo kadang taruna. Teka duwe pakarti kados mekaten kula mboten tumut. Gorawu wonten dawuh. Nek pancen sampeyan ora gelem melu, nek pancen sampeyan ora gelem melu-melu perkara niki, sampeyan ora gelem nderekake apa sing dadi karepane Duryudana, kula mboten lawa-lawa. Kula mboten badhe anjiat, kula mboten badhe ameksa. Ning saniki kula aturi menggalih piyambak, gunane napa sampeyan lungguh teng mriki? Gunane napa sampeyan jagong teng mriki? Nek sampeyan ora nglojongi pakartine Duryudana, upama sampeyan kula anggep sampeyan iku lair ndedheple ting Astina, ning batin sampeyan ngemuli Pandhawa, napa mboten lara ati sampeyan? Mumpung durung ana ucap sing metu saka tutuke Duryudana sing ngelokke Ratu Mandura, sampeyan mang metung aja nganti kewirangan teng mriki. Apike pripun? Apike kula tak bali teng Mandura. Pundura. Wonten dawuh, Ger. Sampeyan pini sepuh. Nggih, nggih. Kira-kira kon ana kula ndek penemu ngepuk perang teng negara Indraprastha cocok napa mboten? Cocok ora, Kakang? Cocok. Niki lahir batin lho. Lahir batin, Dik Pati, sampeyan kampun bebeda kula to. Niku wau ajeng kula aturke ning kedisian sampeyan. Oh, ngoten. Nggih. Kula duwe iga penemu tinimbangane kedisian luwung disiki nek cara kula ngoten. Oh, nggih. Nek ngoten sampeyan saguh dadi senopati. Nek perkara niku mengke riyen. Saguh mboten. Nek ora saguh tegese sampeyan iku ora mbilani karo anak-anak sampeyan Kurawa. Nek ora saguh sampeyan padha karo ngembrukke negara Ngastina. Saguh napa mboten? Mungsuhe ming para Pandhawa 5 lho. Pandhawa niku jare murid sampeyan. Ning Pandhawa luwih pinter tinimbang kula. Ning sampeyan ngerti keringkaning Pandhawa kaya rembug sampeyan ngarep. Oh iya ya. Nggih. Saguh. Saguh.
Madeg Senopati teter. Nggih. Pun mboten nonton. Pun mboten nonton. Sampeyan mbiyen seneng sapa mrika? Wah, hobi. Ha nggih. Nggih. Nek ngoten diketapake para pusata Kurawa. Anak-anak kula mangkat Adipati. Kula piyambak ngajeng nggepo perang negara Ngamarta. Pandhawa ajeng kula pateni kabeh. Nggih, ning niku mboten mung kandhek wonten ing pangucap lho kababar dadi pakarti. Lho, mestine ngono. Pendhita menika mboten kenging mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong mencre. Sentre. Nggih. Ora kena blendra-blendre. Nggih. Diestoke. Kula estoke. Pamanaryo wonten timbalan budal Kapodo Sibo. Kadang kula Sata Kurawa kan ngrampit gegaman kecak perang negara Ngastina. Nek ngestaken dawuh pamit mandal pasilan. Sing ati-ati Jaya bocah cilik Baduna. Wonten dawuh, Ger. Kula aturi ngawat-awati lampahing para Sata Kurawa. Nek perlu sampeyan kula dapuk minangka dadi senopati. Oh, inggih ngestaken dawuh. Mangke kula ngaturaken jangkanipun Pandhawa gangsal. Aja sok janji ta. Senengane kok ngaturke sirahe Pandhawa 5 kelakon we urung. Aja sok janji. Ketoke bengi niki Pandhawa mati, Dipati. Oh. Ketoke. Nggih. Mula aja sok janji sik. Nggih, pun. Kok sampeyan iso kaya ngono mergane napa? Mergane pun bola-bali kula mangan walang bengi niki, Dipati. Klebon. Kaya jenenge weneng sawah kok ya. Oh, ya wis ora dadi ngapa nganti dalang kok sangune kok baigon. Neng, ya mbok disemprotke sampeyan. Seneng nek sampeyan mendek kula mendem. Nggih mboten. Ngestaken paduka anak Prabu Duryudana parang yen pamit madal pasilan. Surtayu. Kadangipun Kakang Dimas Surtayu. Mbok coba jawilen wong ora tau melu sowan kok sowan. Sur, nuwun wonten dawuh. Wah, kaget kula. Oh, pancen bocah ora. Brandek punole dandan ora kaya-kaya wae. Ming arep turu. Kekeselan lemu dadi Den Mas Brata apa piye? Mboten, Mbak. Engko dadi ngono iki njur keturun. Nggih. Surtayu wonten timbalan. Budhanu Kapodo Sibo ingsun kundur ngedaton. Non paramatal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanadyan kundur ngedaton jeluk saking dampar kendara napit gambaran gading. Kadharaken sangganing Pohomban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampil upacarane keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Kantilon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau. Ora pati nduga ngono. Wis bola-bali Baladewa tinimbalan sowan negara Ngastina. Monggo budhalku saka negara Mandura. Pengajapku supaya aku kuwi mesti entuk kabar ingkang becik, ingkang apik. Nanging mesti pendak-pendak Baladewa prapta negara Ngastina mung dijak sarta dikanthi supaya mikir piye carane mateni para Pandhawa. Lah kok dadi ora owah-owah pambegane Yayi Prabu Duryudana. Ingkang tansah duwe rasa gedeng keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, ladalah ya. Aja nganti kedadian nggih mangsa ngelak wanci Bratayuda. Apa ingkang bakal dadi pakartining para Sata Kurawa bakal aturake marang kadang-kadangku para Pandhawa.
carian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni maya Wisnu Pratenta wis anggeni maya Wisnu Pratenta oh Gandeng wis pamit Kanjeng karo Kanjeng Hyang Anantaboga lan Kanjeng Ibu Nagagini nggonku bakal metu ing dedaratan ing wigati bakal ngabekti karo pepundhenku para Pandhawa. Mongko nyatane kabar sing tak tampa yen to Bratayuda wis nyaketi, Bratayuda wis mung kari ngenteni wahyaning mangsa kala. Ora lega rasane atine Antarajane ora ngabekti karo wong tuwa sarana aku ngorbanake lawan awakku kanggo kamenanganing para Pandhawa. Syukur bagi para Pandhawa bisa nampa marang Antaraja kadhapuk dadi senopati. Dadi sarana nggonku bakal njunjung marang derajati wong tuaku para Pandhawa kabeh. Nuwun sewu Prabu. Kanjeng Rama Jodipati, Kanjeng Paman Madukara, kula ingkang putra Antarja ingkang sowan ngabdi antara ngersa paduka Kanjeng Paman. Kakang Antarja. Iya Dimas. Lah iki malah adhiku lanang Wisanggeni karo Antasena. Iya Kang. Oh Kang, aku bareng karo Wisanggeni. Si Adyarti ndak menyang endi ae. Ngerti yo? Satemene aku wis arembug karo Kakang Antasena. Gandeng aku karo Kakang Antasena kuwi suwijining putra Pandhawa. Ingkang beda karo putra-putra liyane. Tegese beda piye? Kakang Antarja prisa dhewe. Aku kuwi ora iso ndodhok, aku ora iso tata krama, aku ora ngerti unggah-ungguh. Mongko dina samengko sumebar warata. Wis sumebar yen to Bratayuda wis nyaketi. Iya, pancen kepara nyata. Lah, aku karo Kakang Antasena kuwi duwe penemu. Yen ora ngabekti karo pepundhen Pandhawa srana nyelamakake uripe awake dhewe kanggo kamenanganing para Pandhawa, sesuk kapan meneh awake dhewe bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, ya wong tuane awake dhewe para Pandhawa, Kang. Mula karo Wisanggeni iki janjane arep sowan negara Ngamarta. Arep matur karo pepundhen Pandhawa. Nek entuk awara Wisanggeni arep madeg senopati sesuk mangsane Bratayuda. Upama ta ora, aku arep nyadong timbalaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Kewajibane karo Wisanggeni kuwi entuk kewajiban apa? Ngono lho, Kang. Dimas, kowe tak kandhani. Yen to jatine Antarja ya kaya mengkono budal saka ing jangkar bumi. Pamit karo Kanjeng Hyang Anantaboga lan Kanjeng Ibu Nagagini, niatipun Kakang uga bakal sowan marang negara Ngamarta. Ingkang wigati mung bakal nyadong dawuh timbalaning para Pandhawa. Kewajibane Antarja iki sesuk apa lan aku diwenehi pakaryan apa marang para Pandhawa yen to wis dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun. Wah, lah dalah. Yen ngono padha bareng sak lakune awake dhewe Kang wis aja nganti katon men ayo padha bareng-bareng mlaku budal marang negara Ngamarta. Ya Kang yo, bareng karo aku wae karo Wisanggeni. Aja nganti pisah wong niati ya padha. Ayo Dimas tak tutke Yayi kadangku Wisanggeni Antasena. Apa?
ora pangling iki Antarja. Ih, Kanjeng Wa Surtayu ingkang merpeki dhateng lampahipun ingkang putrapun Antarja. Lampahipun para sata Kurawa dampyak-dampyak sajaipun anggem wigatos. Wa menawi dipun marangaken kula badhe nyuwun mriksa. Kanjeng Wa badhe tedhak dhateng pundi lan wigatosipun menapa? Antarja wonten timbalan. Bingung penggaling Kanjeng Wa Prabu Duryudana ngelingi babakan Bratayuda. Mula aja nganti gawe ora kepenake penggaling Kanjeng Prabu dina samengko pasewakan negara Ngastina. Wis netepake yen to Kurawa kadhawan anggepuk perang negara Ngamarta. Ora usah dadak ngenteni sasmitaning dewa besok kapan Bratayuda bakal diwiwiti, dina iki dikenceng. Yen pancen Kurawa sing tekaning pati, Pandhawa ngukup kemenangan, nang yen Pandhawa tekaning pati, Kurawa ingkang ngukup kemenangan. Nger Antarja. Jaja montap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir. Yen pancen kaya ngono kepasang yugya katuju nginu Kanjeng Siwa Surtayu. Lho, lha kok dadi kowe malah terus jumen ngadeg nang ngarepe Surtayu. Malang kadhak ucapmu tanpa tata krama. Antarja sowan marang negara Ngamarta wigatine mung kepengin nyuwun kadhapuk dadi Senopati. Manglurah satru murka para sata Kurawa. Mula gandeng saiki Kurawa wis blaka karo Antarja bakal ngecak perang negara Ngamarta nggege mangsa nglak wanci Bratayuda. Aku ing bakal ndapuk awakku dhewe dadi senopati ning wong Ngamarta. Ayo. Patenana Senopati Ngamarta Raden Antarja. Ora keduga mateni Senopati Ngamarta Raden Antarja aja kakon tak babati gamanmu kowe karo sata Kurawa. Walah dalah. Ngempe loro nggih Pati Sumuk nyawamu idam terbeluh parat. Antarja, ana maran kowe bayi wingi sore. Kepengin tinjung akeret nyawamu marang Jajalana. Awakmu Surtayu maju jangkah untake nyawamu marang Kayuwanganing Bathara Yama. Siwa Surtayu. Bayi wingi sore wani karo wong perang. Oh, ha, mati kowe. Wah, pecah dadang. Wah, woi. Wah. Oh.
Betul. Betul. Wah, Antasena, Swatama dasar Pranyata. Ora minggat tebak danawene marganing patimu candhak cacahke Kalanjana. Wah, cangkemmu. Ayo, mati. Pecah dadamu. Wah. Oh, tak kira apa. Antasena? Pakde Durmagati. Jale sing maju Antalja. Aku barang yono, lombongan. Ayo kencang Blatayuda, gege mangsa gelak wanci. Ngalahke Antasena Antarja iso ketemu karo para Pandhawa. Ora iso ngalahke Antarja karo Antasena. Ana wong tuwa tak jantur ndase. Waduh. Ngeli. Apa? Ngeli. Ngeli apa? Ngeli. Medeni lho, ngeri, ngeli. Sing dadi nyatane Pakde. Matek dening aku Dibana. Hoi, modal. Hop, modal. Pecah dadamu, semplok jajan. Kejape oleh penyakit. Ayo nggawa wadyabala. Oh, anu, wis gawa. Pusaka. Nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? Modal wedan lapo. Glaji ndasmu Dibana. Modal. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa Antasena. Nek nganti ora tok wales, wilang bebalang tenan. Ayo gage, walesen aku. Woi. Aji japa mantra mantram sakti diempake Sur. Iki wis arep ngancik Bratayuda, mongko anak Prabu Duryudana wis dawuh kon gigi mangsa gelak wanci perang Bratayuda. Lah kok dadi ming ketemu Antarja Antasena wae kok do geger iki coba. Petungan liar menang piye, liar iso unggul piye, mungsuh Pandhawa nek mungsuh anak-anake wae padha kocar kacir ora karo-karuan. Man, ngono apa? Nuwun sewu. Kula nek maturake akeh sampeyan mesti maidu. Saniki ngeten mawon. Sampeyan kula tak nyawang jajal mungsuh Antarja Antasena niku wonge ampuh napa mboten. Sampeyan ngerti, kula kali Kartoparma niku pangareping prajurit. Niku mawon ora menang karo Antarja karo Antasena. Pun saniki mboten sah maju ngenceng Bratayuda nggih mangsa gelak wanci nyepetke Bratayuda mboten sah. Ning saniki apike Kurawa dikrumpukke nekake kiai do ngaku dosa man sadurunge tekaning pati. Kowe iki omong apa ta kowe iki? Kok malah kon do ngaku dosa? Do nyuwun ngapura sebab kula kinten bincang Bratayuda Kurawa mesti modar kabeh. Nyatane mungsuh anak-anak Pandhawa do kalah. Kok aja mungsuh Pandhawa. Pandhawa ming 5 arep ming 5 wae. 5 niku nek kekuatane dadi siji ngedapi-dapi mungsuh wong 100 mungsuh wong 1000 iso menang wong 5. Utawa sampean mang jajal maju nika. Semane ming maidu. Sawake loro dipaidu. Rasane teng ati kaya diiris-iris. Kartomarma, kula kalah ajeng napa sampean?
Ya wis nek kalah. Mulai njukuk paitan. Satama, nggih, Mas. Bapakmu pendhita ampuh kok kowe kalah karo Antasena. Apa bener bapak kula ampuh terus kula melu ampuh niku? Mboten dereng karuan. Wonten sing bapakne lurah, anake ora dadi lurah ya ono. Ana sing bapakne menteri, anake ora dadi menteri ya ono. Terus bapak kula pendhita ampuh terus kula melu ampuh, dereng kantenan. Aja dipadhake, Mas. Wong urip niku dhewe-dhewe, gedhe pancen gedhe. Padha karo wong tuane, ning nasibe dhewe-dhewe. Nyatane kula kalah kok sampeyan aja ngomong werna-werna. Muni antil cangkemmu. Lha iki ora ngomong apa-apa wis arep ngantil ta. Ora ulung sampeyan aja maido ngene ta. Ceking mriko niku wis ulet. Do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampeyan saniki aja maido dul mogati. Mungsuhmu, Antasena, kula kalah Ceklawa. Iya kok sik tak takoni. Kok iso kalah? Antasena iki sak anakmu kowe iki Pak Dene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durmagati kalah nek cara aku isin. Kula kok biasa. Ora isin. Lah, isin apa? Belang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah ajeng napa? Adi budidaya menang ya la ijo. Pun, saiki ngaten mawon. Kulawa kon mulih bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kulawa kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki munggo sesuk durung terjadi belang Bratayuda Binangun. Nek belang Bratayuda Binangun, kulawa mati niku mestine sesuk iso do munggah jualga lan nyemplung neraka. Dene nyemplung neraka, sampeyan tok mawon. Ampun ngejak kula wae. Sampeyan udah diintip ning loko wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing kurang maju? Lho. Biasane iki bengoke bantruk iki mung maknguk. Cit. Maju ora? Kula kan? Heeh. Rene sik. Ndak nek arep omong ki disarehke. Rasa kesusu jane kowe iki mbiyen ki lair ki waras. Coba jajal, ikhlas, sareh, sabar. Ora kami sosolen. Wong cilik kami sosolen ki nek kesusu-susu kami sosolen. Nek alun ki ora tau alon-alon ora tau kami sosolen. Coba alon. Mungsuhe sapa man? Nah, gene iso lancar. Saged. Nah, ora usah kesusu. Mboten. Ngono ki rak kepenak to jak omongan wong iki nek jak omongan kesusu ki aku dadaku melu mengkap-mengkap. Inggih, Man. Maju apa ora? Maju pantang mundur. Mungsuhe sinten, Man? Antasena. Ngandel ora. Ming kaget rak kami sosolen to. Arep aku muni Antasena kuwi tetep tenang. Alon tenang, mungsuhe Antasena, Antarja, wong loro. Ha ngono ki rak penak to. Wis saiki maju. Arep ketemu karo Antarja apa arep ketemu karo Antasena? Ora arep ketemu sapa-sapa. Lho lah sida maju ora? Sida. Nek sida arep ketemu Antarja apa Antasena? COD. COD ki apa? Ketemu berdua, Man. Maju kana Antasena pedhokno terus diantemi bondo tangane krincung sikile alus rasa kesusu sendika ngestokaken dawuh mangkat inggih paman ana budal rasa cenanangan alus wae. Engko ndak kami sosolen. Nggih, Man. Lah, ngono rak penak dirasake to. Wong mesti gendandapan kowe iki le terpengaruh ning gendandapan lho, Jit. Nek sono alus ki jane kowe iki ya apik. Nek kowe gendandapan mesti omonganmu kami sosolen. Pakdi. Wis mari poli kami sosolen. Wis Antasena. Rene arep ngopo? Arep umbah-umbah. Cit, non. Gelut kok umbah-umbah. Le lemes ki neng kono mau, neng kene wis kudu
kudu duwe semangat sing berapi-api mungsuh Antasena. Suramrata Jayamrata imbang-imbang padha-padha. Citraksi ki ngono kuwi aja sok duwahi ciri khase. Bener. Antasena? Piye? Kenceng Bratayuda. Tinimbangane ngenteni dadawing dewa saiki memengkari dalan loro. Dalan loro piye? Kiwa apa nengen? Lho. Dalan loro sing mati Kurawa apa Pandhawa? Nek sing mati Kurawa, Pandhawa ngukup negara Hastina. Nek sing mati Pandhawa, Kurawa ngukup negara Hastina. Ngono wae. Terus kowe mrene ngelabrak Antarja Antasena sing mepalangi lakine anu lakune para sesosata Kurawa. Wani apa karaku sing tak medeni apamu? Ayo, kowe apa aku sing tekani pati? Wah, kelakon tinju mbiraloka. Lho. Tinju mbiraloka mati jeneng aku. Yo, alon-alon yo Pakdik. Wah. Wedan. Kok diwalik iki. Cit. Dan. Alon bae. Alon sareh. Loro kokon sareh. Kula wis ta iso sareh, Pan. Tetekan rika kula isih halus. Antasena tak tantang. Antasena. Wani ora karo Antasena getak. Arep perang kok klemak-klemek. Sing biasa wae, Pakde. Jebret. Kula terus Malik kaya ngeten iki. Heeh, terus dadi perang. Antasena tak jotos dodone niku. Dudut. Apa ta? Dodone Antasena atos banget. Oh. Monggo biasane kula nabok dodone niku cempuk. Nini. Apa? Niki mesti atos. Oh, lah iya terus. Wah, saben kula antem kula nglekak saben kula antem kula getak. Ujuk. Antasena nendang rai kula tembel ben. Tembel ngoten niku kula nganti keder awak kula gedabikan gobek-gobek rara-raruan. Dipindhone man jebret. Oh, cecek-cecek candhak Antasena buanting teng lemah. Brek. Terus diuncalne man. Tetekan nggone Parjo. Wah iya. Parjo sesek kenong. Oh. Kula gugah sisan dhek. Oh iya. Ketiban wayang kok ora tangi. Terus kula gugah Jojo, tangi Jo, napa Jo? Terus lagi to. Dan rano. Nah iya. Ya wis ora apa-apa. Terus kalah man. Ya kalah ya mundur. Iki. Waduh. Wah. Antasena panjang digdaya. Wis Dodit nek wis mlebu ora metu meneh. Non. Nek wis mlebu ora metu meneh. Sampeyan iku edan yo. Mlebu niku mung kepengin metu kok malah. Ora entuk metu meneh niku karepe piye ra?
jan ora karu-karuan tenan. Nuwun. Maju ora? Mboten. Lho kok terus terang pun mboten ajeng maju. Ndelok tatune Surtayu niku, wah, wedi kula. Ndelok tatune Kartomarma kula ya gila. Swatama tatune ya kaya ngoten kula ya gila. Kawula mboten tatu mawon, pun tak mundur mawon. Mungsuhe ming anak-anakmu, anak niku ora medeni. Lha wong tuwa ora tau menang karo Antasena, ora tau menang karo Antarja, ora tau menang karo Gatotkaca, ora tau menang karo Sanjaki, ora tau menang karo Atrima mundur. Ben ambangane maju remu. Ya ta. Kowe ora isin lho. Wah, mboten isin niku nggone teng pundi. Pun sekejake kula tak mundur. Lah iki Kurawa arep perang ning Ngamarta piye kok Kurawa wis bubar sar-saran ora karo-karoan. Ajeng perang ya ngono, ora ya sakarepmu. Oh, wis ora gagas Kurawa ning kokean plening. Kokean acara ning ra tau iso kelakon. Kono pateni yo gruduk tekan dalan mandeg. Ayo nyerang kono diblengket negarane ratune dibondo gruduk-gruduk. Wis pesen konsumsi barang. Mandek dalan ora kelakon. Niku wis bola-bali wonten niku. Golek dalan liyane mawon aja. Dimas, piye Kang? Cetha banget yen to Kurawa wis nerak macak nerajang merbatang bakal nggih mangsa ngelak wanci Bratayuda liwat njron bumi men cepet lakune matur karo Punden Pandhawa. Ayo Dimas tak tuti yayi yo Kang tak derekake. Pate Cundaka Dewa wonten dawuh Gusti kula Prabu Nagayaksa lan Wadyabala kabeh negara ing Guwa Penatas ngugemi marang Nawala ingkang wis ndak tampa saka Sinuwun Prabu Duryudana. Yen to aku kinen sakbiyantu marang panjenengane nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula aku njaluk penemumu pati kepiye munggo nggonku bakal nyaguhi lan orane apa kang dadi ngendikaning Nata Ngastina. Sinuwun. Miturut abdi ingkang kepatihan pun Cundaka Dewa. Samangke saking pemangke kula menapa ing dipun ngendikaken Sinuwun Duryudana lumantar Nawala. Saenipun paduka sendikani jernyatanipun menawi mangke Kurawa saged ngukup kemenangan. Tanwandi paduka badhe kathah sumitranipun lan sak mangsa mbok menawi sak mangke negari paduka ketekan parang muka tuwin mengsah. Prabu Duryudana sakurawanipun tartemtu uga badhe paring bebantu dhateng paduka Sang Nata Prabu Nagayaksa. Ladal. Yo. Yen pancen kaya mengkono, aku mengkari manut apa ingkang dadi karepmu te. Ya ming jroning Nawala. Ditulis dening Prabu Duryudana, aku ora dikeparengake tedhak ana ing negara Ngastina. Nanging supaya nyaket negara Ngamarta, ndhisiki ngepuk perang negara Ngamarta ora susah ngenteni Bratayuda. Taga wonten dawuh, Milung. Siap Juragan. Piye munggo penemumu babagan perkara iki? Oh, nek kula ya ora mathuk, kula ya ora cocok. Ya nek sing apik niku ngenteni perang gedhe Bratayuda dumadi nek panjenengan ajeng bantu kalih Prabu Duryudana niku kula nggih mathuk monggo-monggo mawon. Nek panjenengan terus nuruti menapa didhawuhake Prabu Duryudana kinen jujuk teng negara Ngamarta nggih mangsa ngelak wanci perang gedhe. Kejaba siji panjenengan menika nerak pacak nerajang wewaring dewa angka 2.
Nuwun sewu, sawijining nalindra nggepak perang negari sanes menika kudu wani mbuang layang penantang. Ya lho. Ha iya, kuwi jenenge lagi satriya. Ngebuk perang negara liya kok tanpa mbuang layang penantang niku teges sampeyan dianggep ratu sing Cirih getih wedi mati. ratu sing duwe rasa Mires satemah maras sabab bakal nyumurupi muncrating marus. Lho niku. Monggo nek ajeng gepuk perang negari Ngamarta monggo mawon ning buang layang penantang. nggih mboten kok arep gepuk perang negara liya kok malah buang uwuh. Niku tegese mboten cocok karo kanyusenyatan. Ya ya ya. iya. Piye Pate nek cara kula sampun ngantos ndaraturipun togog jernyatanipun togog menika namung batur, togog menika namung gedibal. Togog menika namung Panakawan. Menapa inggih paduka Gusti kula sanata badhe pitados kaliyan aturipun togog ingkang saknyatanipun menika dereng kantenan leres lan botenipun. Ngono ya te inggih. Ya yen pancen kaya mengkono. Dina samengko ketapno para wadyabala, togog wonten dawuh njaluk pangapura yen to aturmu dina iki ora tak gugu. Oh nggih mboten dados menapa. Sing jeneng batur niku pangembating catur ya lho. Ha iya. Elek-elek kalau Ratu Gustina Ewa dene mboten diagem nggih mboten napa-napa ning nek enten bobol boroting lelakon mang tanggung dhewe. Enten abang biruning kahanan lelakon sampeyan mang ngrasake dhewe. Ya mengko aku ing bakal ngrasake. Cundaka Dewa wonten timbaling adhawu. Tetapno para wadyabala ayo budal marang negara Ngamarta nggih mangsa ngelak wanci ngecak perang negara Ngamarta inggih monggo sinuwun kula dherekaken ayo wate Cundaka Dewa. Tindak kepet-kepet pancen bilung iku ora ngajar wong cethuk dijaluki minyak kok dikeki minyak panas woe ladal kok wonten dawuh kaya lungguh ning anglo ora mengke nek pun soklat rak mateng. Wah, jan ora. Iki nek ora sapa tegek sing kei minyak. Kudu tanggung jawab lho. Ngedemke. Ayo digelak lakone Pratek. Bateng negara Ngamarta kok mumpung tesih panas. Are kula dherekake iya kowe lah dalah setan lah. Wis tutup Leda Gojek. Sampun, Pak. Sampun, Pak. Pak. Napa-napa niku sak madya. Iya. Mboten perlu kekathan, mboten perlu kesidhiken. Nek kokean niku wong mangan niku urane 2 piring kok mangan 5 piring ya mesti muntah-muntah. Dadi Gojek ya sak madya. Ora perlu kokean, nek kira-kira cukup ya wis. Bagus, bagus. Aku seneng. Kowe duwe penemu sing kaya ngono kuwi. Napa mawon niku nek kekathan sta bakale ora apik. Iya. Lah niki terus ajeng ngrembug menapa, Pak? Kowe karo aku lho nderekke ndaramu Pandhawa
wis puluhan taun. Nganti dina iki aku wis entuk sasmita yen ndaramu Pandhawa bakal nyabrang perang gedhe kang winastan Bratayuda Jaya binangun. Mula ora aneh nek akeh para putra, para punggawa Tamtama Senapati ngepadha rawuh ning negara Ngamarta niate mung kepengin ngatonake dharma bektine supaya tinuding dening para Pandhawa madheg Senapati apan kuwi ingkang dadi gegadanganing para satriya. Lah terus kaya awake dhewe iki minangka dadi panakawan. Awak dhewe iki minangka dadi batur. Monggo Pandhawa arep nglakoni perang ya kuwi Bratayuda. Nek miturut aku iki kowe karo aku ya ora kena padha menak-penakan. Ora kena padha sak kepenake dhewe ning bantu Ndara Pandhawa anut kabisane awake dhewe. Yen awake dhewe iki batur ya bantu piye supaya prajurit kuwi ora kekurangan sandang utawa pangan, ora kekurangan unjukan butuhake unjukan sarta daharan kowe karo aku ya wajib nyawisake. Mula sing jeneng menungsa kuwi gegayuhane mung manut karo kabisan, manut karo ngukur karo derajate dhewe-dhewe. Nek derajate kaya kowe karo aku ya wis apa anane bantu ya sak gaduking kabisane awake dhewe aja duwe pepinginan sing di luar. Tenan ora, omongan kedawan ki terus kata-katane kentekan terus ming sak jabaning kabisane awake dhewe. Karepku ngono kuwi to, Le. Miat langening kalanggiwan agar pandan moncar tinon ler kekonang sureng sorot tetan padang kasoran pacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga. Petruk ngapa? Jane kula niku duwe impen. Impenmu apa? Impen kula mboten perkara kula menika turu terus nglakoni impen mboten. Sing kula aturke impen niku gegayuhan, Pak. Gegayuhan sing piye? Gandeng pendak-pendak Bapak Prisa piyambak nek kula niku arep ming panakawan ning kula duwe keprigelan olah kridane ngaprang. Wis mula wali kula menika ketemu karo Kurawa, kula ngakoni perang karo para sata Kurawa, nyatane Petruk tekan semriki ya slamet, ya urip. Tegese Petruk niku ora ketang sithik duwe keprigelan ing babagan ulah kridane ngaprang. Lah terus kula kok duwe gegayuhan, Pak. Gegayuhan apa? Kula kok kepengin matur ngersane karo Punden Pandhawa. Kula kok kepengin sak ora-orane didadekke prajurit, sak ora-orane didadekke manggalaning prajurit utawa kula malah luwih diparingi pangkat. Syukur bagi nek Petruk niku iso ngukur karo ketrimaning urip. Kula pengin dadi senopati ngaturke kelabuh bektine awak kula dhateng punden-punden kula para Pandhawa, Pak. Marika ten prayitna semuriris. Semuriris seka balik titiyane Gandayani. Petruk. Lagi mingkem lho leh ku omong. Wong ki ngukur karo derajate, ngukur karo kabisane. Lah wong kowe iki ming batur, kowe iki ming panakawan ya bener, kowe iki tau tate Bandayuda perang karo Kurawa. Tau tate tak kongkon kowe nemu alangan kudu adu atos sing balung uleting kulit karo Kurawa, pendak-pendak kowe iso menang. Ning iki Bratayuda ora sak lumahing wong perang. Apa kira-kira kowe iso lan iso dijagake upama entuk pangkat saka para Pandhawa, Pak? Napa salah nek kula iki gegayuhan sing luwih dhuwur? Para nimpuna sampun-sampun nyebataken yen kowe duwe gegayuhan kuwi yen iso sak dhuwuring langit gegayuhanmu sak dhuwur-dhuwure. Upama tiba ora tiba ning isor, nanging isih tiba ning dhuwur tegese mboten amblek urip kula. Upama kula niku didhapuk dadi senopati tenan, wah kaya ngapa senenge atiku. Kula ora arep owel karo uripe Petruk, ora arep owel karo kahanan kula. Kula ikhlasake. Nek pancen Petruk kudu tekaning pati, Petruk kudu sirna wonten ing Bratayuda, kula mboten napa-napa. Ikhlas. Patine Petruk, patine Panakawan ning para Pandhawa ngenami Petruk, kinarya rabuk kemenanganing para Pandhawa. Sumpah lahir batin, Pak. Seksene sing gawe urip kula mboten ajeng owel, kula ora arep ngrundel. Ning kula ikhlas lahir batin, Pak Semar. Anakku, anakku.
bapakmu mengestoni ning sing jeneng wong perang kuwi kudu duwe daya kekuatan. Mula sadurunge kowe sowan ning negara Ngamarta kowe tak tundung Petro. Lho, malah ditundung pripun? Golek ana pertapan sing aran Pertapan Teja Kinurung kuwi kancaku. Pendhitane kuwi sumitraku ya dulurku. Jenenge Begawan Teja Sumirat. Kabeh gegayuhmu aturna marang Begawan Teja Sumirat. Nek lumrah wis ngerti kekarepanku, kowe mesti engko bakal entuk pusaka pirang-pirang kena kinarya godhong nggonmu bakal nglamar dadi tamtama utawa dadi pangareping Bintara ning negara Ngamarta. Nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono kawan. Semare koden prayetna semuliris. Wah, Petro ya aleman ki ya ngapa ta ya? Ora apa-apa, wong sing jeneng duwe gegayuhan kuwi becik kok nala garing. Nggih. Bagong pengen dadi apa? RT. Oh, malah medun ora. Wis ben. Ora usah digagas. Muga-muga gegayuhane Petruk iso kasembatan. Ayo, tole menyang negara Ngamarta. Monggo Pak kula dherekaken. Nggih, Pak, monggo kula dherekaken. Siji pincang siji joget angel. Wangsit pindha kumbang pindha kumbang hangat caping tawang susuh angin Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Iki ana wujuding kana kawan prapta ning Pertapan Teja Kinurung. Iki sapa? Nyuwun pangapunten Mremban. Sewu kalapatan diagung pangaksami, kula namung maos wonten ing gepura ingkang mapan wonten ing sakjawining pertapan. Wonten seratan Jawi Kina ingkang tulisanipun Pertapan Teja Kinurung. Mila tumunten kula lajeng sowan Paduka Mremban. Menapa kepara saestu panjenengan menika ingkang peparep Begawan Teja Sumirat? Iya. Aku Begawan Teja Sumirat. Dene kowe sapa Kisanak? Nyuwun pangapunten sowan kula dipun utus dening bapak kula. Lho, bapakmu sapa? Bapak kula naminipun Semar Badranaya. Ngendikanipun gadah rencang pandhita wonten ing Pertapan Teja Kinurung. Peparepipun Begawan Teja Sumirat. Kula putranipun Bapak Semar, nami kula Petruk Penemban. Ladalah jagat Dewa Bathara. Kakang Semar ora lali aku kelawan kabecianing Kakang Nayantaka ingkang wis mataun-taun srawung kelawan aku Petruk. Ya senadyan arang-arang ketemu nanging tansah ngerti marang kahananing ruwang kuwi becik-becike wong ana ing jagat. Nggih, matur sembah nuwun panjenengan sampun prisa. Ya
Kowe Petro, inggih, anake Semar. Inggih kasinggihan mekaten. Bapakmu utusan kelawan sira ana parigawe apa? Mboten dipun utus, nanging pancen kula menika dipun tumbung sowan wonten ing Pertapan Tejo Kinurung. Wigatosipun rak ngaten meremban. Estunipun kula menika rak dados abdinipun Pandhawa menika sampun mataun-taun, puluhan taun mbok menawi wiwit Pandhawa menika alit ngantos sak mangke sampun sami sepuh. Para Pandhawa menika badhe nglampahi kodrating jagat ing winastan Bratayuda. Inggih menika perang ageng antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Iya, aku wis ngerti lan wis krungu. Apan kuwi dadi tetandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Nggih. Nah, kula niku rak ngimpi-impi. Pun pinten-pinten dinten niku kula pengin matur karo bapak ning kula golek wektu sing pas mergo bapak niku lambe atine ora iso dicekeli. Tegese nek dong lega niku panjaluki anak ya dituruti, nek dong boten lega niku arep mung menjaluk sithik mawon ora bakal dituruti. Iya Petro. Lah dilalah. Kala wau kula matur karo bapak niku penggali bapak nedeng lega. Dumunten kula nyuwun Pak, kula niku jane ora mung kepengin bilani Pandhawa kanthi ngrumaosi kula menika jejering batur. Ning kok rasane kaya kepengin bilani para Pandhawa luwih saka jejering batur. Mula kula tak matur karo para Pandhawa nek kula mbok menawa didadekke prajurit Tamtama utawi Bintara sak mangke kula nderek majeng perang sageta nglabuh labet dhateng pundhen kula para Pandhawa. Terus bapakmu ngendika piye Petro? Bapak niku ngendika apik kuwi. Ning tak jaluk sanguwa sing komplit. Aja kok kowe arep golek iwak mongko ora sangu jala. Kowe arep tuku sandangan mongko ora sangu dhuwit. Mengko ndak kewirangan. Kowe arep maju perang ya kudu sangu jaya kawijayan. Lah kersane bapak sowana nang kancaku Begawan Tejo Sumirat nang Pertapan Tejo Kinurung. Nyuwuna daya piandel saka Begawan Tejo Sumirat supaya kowe diparingi daya piandel nek upama kowe ditampa minangka dadi prajurit negara Ngastina utawa luwih-luwih syukur bagi ketrima uripmu ditampa dadi senopati. Kowe wis sangu komplit nggone bakal maju ning pabaratan Petro ngaten menika ndene Bapak. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawe gandrum. Oh Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Semar ya. Petro apa kang dadi aturmu wis ndak tampa? Mula gandeng kowe kuwi asale saka Panakawan. Lan kowe kepengin dadi prajurit ana ing negara Ngamarta. Ndak udaneni apa kang dadi penjaluke bapakmu lumantar sira Petro. Tak paringi pusaka. Celu cacahe siji, wujud pusaka gobang aran Kyai Tundung Nyawa. Angka 2 kantong pangan ingkang aran Nyai Boga Sarana. Tegese lamun kowe dadi pangareping prajurit yen prajuritmu padha luwih, ora usah dadak kowe olah-olah. Cukup Kyai Boga Sarana mau mbok watek bakal iso nganakake dedaharan kanggo para prajurit. Oh nggih. Dene angka 3 budalmu marang Praja Ngamarta ndak kanteni prajurit pujan saka Begawan Tejo Sumirat 1000 cacahe ingkang padha mbiyantu Petro. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan penemban. Lajeng samangke monggo latrimaringaken sapurnane ulun paringake kelawan jeneng para Petro budhal marang negara Ngamarta. Nun nggih ngestakaken dawuh penemban nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Petro kanthong bolong. Om panggrataning Kyai Semar Badranaya cetha ora supe karo kahananku ora lali marang kananing Begawan Tejo Sumirat. Ya tak bali marang asal mula bukane gandeng wis bisa nyangoni pusaka kelawan Panakawan Petro. Bali marang asal mula bukaku lan bali marang asal kahananku.
kowe ora ngerti kelawan apa sejatine aku Petro. Aku Jim Solantara Gandharwa Maya ya Gandharwa Raja Bali. Bangsaning Jim kowe ingkang dadi anakku Petro tak sebda muga-muga kelakon penjangkamu aku tak bali marang asal mula bungaku Petro. Wah. Koko Prabu jimat semban kula, Koko Prabu pengayoman kula ingkang sekawit ingkang rayi nedya ngrembak perkawis Brata Yudha Jaya Binangun anggenipun maduka Kanjeng Koko Prabu sampun kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa ingkang tansah ngampingi dhateng para Pandhawa. Namung emanipun teka menika ketingal rawuhipun Koko Prabu Mandura mugi kacupetna semanten langkung rumiyin langkung prayogi menawi kula badhe nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun Koko Prabu Mandura kepareng tedhak wonten ing Ngamarta. Yo. Ngelingi Kanjeng Baladewa durung mesti melu para Pandhawa. Kula luwih becik takon ana dhisik apa wigatine bole kakangku nggone tekan negara Ngamarta. Sapa ngerti yen to rawuhe bole kakangku minangka dadi mata pitaning para Kurawa. Nggone bakal metung kekuwataning para Pandhawa. Werkudara, boleh kakangku piye? Aja kaduk ati ajaran menapa. Kresna, kula wonten paring dawuh. Ora usah mbok dangu. Pun kakang wis nampa sabdane Kyai Prabu Darma Kusuma. Monggo pun kakang apa ta sababe dene sowan marang negara Ngamarta. Tanana liya kejaba mung Kyai Prabu, mugi keparenga kula munjuk atur. Koko Prabu, kula sumanggaaken maduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti bilih nalika semanten kula tinimbalan sowan wonten negari Ngastina. Wigatosipun rembak perkawis perang ageng namung nyatanipun jebul sak mangke ketingal awonipun para Sata Kurawa ketingal julikipun Paman Sengkuni tuwin angkara murkanipun Bapa Durna ingkang boten nilar dhateng watak candalanipun Kyai Prabu Duryudana wekasan dinten sak mangke sampun sami tata-tata nedya anggecak perang negari Ngamarta ngrumiyini tumapaking perang ageng Bratayuda nggih mangsa gelak wanci mila sampun ngantos sak mangke para Pandhawa karepotan. Kula suwun kanthi sanget tata samapta ing gati sawigring diri. Sak mangsa-mangsa Kurawa prapteng negari Ngamarta Yayi. Kandya bala Pandhawa mbiya gumulung mangung siring sata kura kambahung kesrukatite merut layut sagung praratu sang swatama ing kejoting galih wonten Ngamarta. Parandri mangke boten dangu sawanipun para putra Pandhawa. Raden Wisanggeni Bambang Antasena tuwin Raden Antarja karya kaget sanggya para Pandhawa.
wis anggeni sowan mangka tanpa tinimbalan. Siwa Ndarawati ya. Ana apa? Aku pengen matur kelawan Siwa Ngamarta. Ya, gage matura. Siwa. Sewu-sewu kalapatanipun kalputane putramu ing Drapsila Geni, aku nyuwun mangapura. Wis anggeni ora dadi ngopo. Wis anggeni ning apa? Mung pengen munjuk atur lan manjehake kelawan kewajibanku. Gandeng iki Bratayuda wis meh tumapak. Mula aku nyuwun dawuh. Gandeng wis anggene iki peranganing putra Pandhawa ingkang aku rumangsa ora duwe tata krama lan unggah-ungguh. Nggonku bisa ngatonake kabecikan sarta njunjung kelawan asmaning wong tuwa, ya mung aku kudu besok bisa dadi senopati ning negara Ngamarta, ngrabaseng para Sata Kurawa bareng karo kadangku tuwa Kakang Antasena wa. Wis anggene Siwa Ndarawati piye? Yen kowe takon babagan kuwi aja takon karo wakmu Puntadewa, nanging aku ingkang bakal menehi wangsulan. Siwa Ngamarta Siwa Ndarawati pengendikane bakal tak pundi dadekake jimat syukur. Kowe tak kandhani ya nggih. Yen kowe anakku wis anggene karo Antasena maju ning paperangan, ora nganti telung kedheping paningal Kurawa ludes keles tanpa sisa, tegese Bratayuda mengko Pandhawa ingkang ngukup kemenangan kuwi ingkang tak karepake, nanging ora padha karo kodrating dewa. Kang mangkono sira kulup mung bakal gawe wiranging para Jawata. Lah terus kananku sesuk piye? Sesuk ana lakone dewi. Wis anggilan Antasena cinipta ana ing jagat pancen wis kinudrat dening panguwasaning Hyang Asih Prana. Ana mungsuh ing kudu mbok sirnakake. Mungsuh kuwi kudu tak sirnakake sapa? Bareng kalon kadangmu tuwa ing Randu Gumbala ya si Antasena. Sesuk wis anggene bakal mateni Betari Durga lan Bathara Kala sadurunge tumapak perang Bratayuda. Kanthi cara mengkono Pandhawa ora ana ing bakal ngirigodha ning lakoni perang gedhe Bratayuda. Ngono apa? Iya. Antasena ya ngono. Ya, Pakdhe aku mengkari manut. Kanthi mbok lakoni kewajibanmu nganti tuntas iku wis dadi pratandha lamun wis anggene Antasena wis labuh kalan para Pandhawa. Nanging yen to kowe ora gelem nglaksanani kewajibanmu, ateges kowe weya marang sesanggemaning para Pandhawa tumrap atmajane ngaran Wisanggilan Antasena, padha karo kowe nyelaki dawuhing wong tuwa kang mangkono sira ora bakal kelakon junjung lawan asmaning wong tuwa. Ya, Siwa Ndarawati, yen to pancen kaya mengkono aku mengkari manut kundura marang kasatriyanmu dhewe-dhewe, sesuk wayane mangsa kala bakal katandha wis anggene njaluk pamit wae. Parang kula cumadeng dawuh. Ora lajeng kawontenanipun ingkang putra pun Antarja kados pundi ngemuti bilih kula menika ora ditebi papan kula kalian para Pandhawa. Tartemtu boten saged caket kalian putra-putra sanesipun Antarja wonten timbalan. Sesuk wayane mangsa kala wis nyaketi Bratayuda, tiling-tilingna karnamu kowe bakal tak timbali. Niki ngestaken dawuh. Bali dhisik niki ngestaken dawuh. Kula nuwun sinuwun. Yata laruta saking Gudha Sang Kurukula. Yen amutusa Sang Sri Petruk inggih. Lah ngopo Petruk? Apa ana perkara? Mboten. Kula sowan san pundhen kula para Pandhawa. Syukur bagi sinuwun Kresna lenggah mriki. Iya. Estunipun menika namung mrentur saking manah kula sinuwun menawi kula dipun lepataken kula mboten menapa-menapa. Upami atur kula menika dipun tampi, kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Kula menika ngrumaosi derajat kula menika namung batur, kula menika namung panakawan, ming tukang momong. Iya. Ning sareng caket kalian Bratayuda lah kok raos kula menika dipun tetangi.
rasamu katetangi perkara apa? Kula menika nderekke Punden Pandhawa pun dangu. Kula nek Pandhawa badhe nggadahi damel perang ageng menika raosipun kula niku pengin ngetingalaken labuh labet kula dhateng Punden kula Pandhawa. Srana kula menika mbok dipun inggahaken derajatipun dados prajurit menapa tamtama menapa bintara supados sakmangke kula saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Petro nun nganti didodhok pepulungan kowe ngatese kowe iki drajating batur Panakawan lah kok mrentrol pamikirmu kok kepengin labuh-labet kalian para Pandhawa ning kowe ngerti ora pitukane wong maju perang kuwi mung mati lho Petro cilik loro gedhe tekaning pati. Lah kira-kira apa kowe ikhlas karo nyawamu? Mboten ikhlas sebab napa to sinuwun, sampun kula ikhlasaken. Urip kula ya wis suwe kula urip ning alam padang menika pun dangu. Upama kula menika pejah mbantu kalian para Pandhawa, pejah kula menika mboten sia-sia. Mergi kula mbantu karo pepunden kula nggantu ali juragan kula. Malah kepara tumrap kula wong sing ora wani mbantu karo kabecikan sing dilakoni dening para Pandhawa, ndelik mringkus merga ora wani perang niku kula anggap wong wadon pepinjungan uripa ora ana gunane. Mila samono tetepaken kula tetep kepingin nglamar dados sak mboten-mbotenipun gadah pangkat supados sak mangke kula menika saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Petro, nun. Yen upama kowe tak dadekke pangareping prajurit piye? Niku ora guyon sampeyan ora. Kowe kepengin dadi prajurit, ning kowe tak dadekke pangareping prajurit. Malah pangkatmu ora baen-baen. Pengareping prajurit ana negara Ngamarta kuwi katelah pangkate jenenge jenderal. Weh, jenderal kancil apa? Ora sembrono, kuwi tenan. Lho, estu napa? Iya. Terus nek niku estu kula ajeng dinampake kula nderek. Kowe tak wenehi sandangan Petruk. Sandangane kaya ngono apa? Ayo melaku. Niki sampeyan niku mboten guyon to sinuwun ora. Kuwi tenanan. Kowe tak wenehi pangkat jenderal jenenge Jenderal Kantong Bolong. Wah, Petruk gleleng. Jenderal lele. Lek dengkul mlocot kuwi yo lali aku. Sinuwun Mandura ya nek kele ora. Wis ya, kowe dadi pangareping prajurit. Aranmu Jenderal Kantong Bolong. Nggih, matur sembah nuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Gareng apa ya pengen dadi jenderal? Ah mboten. Pun kula tak isah-isah mawon teng mburi. Malah ngrekoso dadi prajurit ketembak malah modyan. Eneng apa kula gareng? Wah, kula wau jagi wonten tepis wiring negari Ngamarta. Mboten kanthi kanyono-nyono. Jebul wonten satunggiling Nalendra Yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Saking negari nggawa penatas namanipun Prabu Naga Yaksa ingkang nguwuh-uwuh anggecak perang negari Ngamarta. Miwiti Bratayuda utusanipun Prabu Duryudana. Wah, widak mutar. Lah piye iki? Wong lagi diwisuda, lagi wae rampung, dadi pangareping prajurit. Ana kahanan geger kaya ngene kok malah merem lho. Lho, sinten to niki? Petruk ngono kok. Wah, gleleng bocah nek ketrima uripe. Truk. Tangi. Lho, garing. Basa karo kureng. Basa ngapa basa? Jenderal lho. Jenderal dekok apa? Aneh-aneh ora. Iya, iki wis suda dadi jenderal pangareping para kawula. Ha nek pancen nyata kowe dadi jenderal nyeramake uripmu marang kemenanganing para Pandhawa, ana kraman kok micek iki jenderal apa kuwi? Kraman apa rek? Ah, buta ngamuk. Weh, lah dak.
Sapa? Warakudara wis apa? Narendra ngguwa penatas Prabu Nagayaksa. Loro perang ning negara Ngamarta dawuh timbalaning Prabu Duryudana. Nggih mangsa gelak wanci Bratayudaya. Endi Pandhawa kokope getihe? Ayo amuk Suramrata Jayamrata. Wong bagus apa? Raden Janaka wis apa Nagayaksa. Utusaning Prabu Duryudana sumitraning Ratu Ngastina. Bedah Ngamarta ngukup kemenangan Prabu Duryudana. Jenderal Kantong siap 86. Oh iya basamu rasa dadak werna-werna to. Nggih pripun? Iki kanggo ngatonake dharmamu karo para Pandhawa. Nggih. Ora iso mateni buta kae, teges kowe mentala karo patine para Pandhawa. Ayo tak jajal kaya ngapa kesagamu. Siap. Sapa iki? Pengareping prajurit Ngamarta, aku Jenderal Kantong Bolong. Wah, lah jenenge kaya gethuk dengkulmu lho. Ayo. Petruk iki. Ning dadi pengareping para prajurit. Wah, kowe wing para kawan minggat to. Kowe sing minggat, wah, gelak limpamu dupak sepatu. Ayo aku aja pamer kowe wani Kumulasara karo Petruk ketiban Gobang Kyai Tundung Nyawa ora sirna Margalayu aja diundang Panakawan Petruk Barat. Mregah penggaling Lurah Petruk Kantong Bolong ing wis pinaringan pangkat dening Nata Ndrawati nalika semanten Prabu Nagayaksa den gulung dening Pilurah Petruk parandening mangke saged kinipataken wani Petruk nyaut Gobang Tundung Nyawa den sabetaken mestakaning Prabu Nagayaksa parandening mangke Prabu Nagayaksa saged nyaut jangganing Jenderal Kantong Bolong temah babar jatining wujud bali marang asal mula bukanira Prabu Nagayaksa sirna Margalayu. Paling candangi kula ming sulapan to. Sulapan piye Petruk? Kok men disaut karo buta. Lho, butane piye? Mati. Kula duduk nganggo Gobang Kyai Tundung Nyawa, pecah sirahe. Ning butane iso nyaut guru kula, wut ngoten kok.
Sandangan kula kok mreteli dhewe-dhewe do ilang. Petro, nun. Apa ing dadi penjangkamu wis lakon, nanging tetep kodrating jagat sira kuwi tetep ana kawan. Nggih. Wis tampanen lakon iki kanthi ikhlas. Ning saurane wis tau ngicipi dadi tam-tamaning prajurit, tau ngicipi dadi pengareping prajurit. Petro, ora usah dadak kowe matur. Sesuk kowe mesti iso labuh karo para Pandhawa, anut marang kekuatanmu lan anut karo kodratmu, Petro. Nggih. Trima ya. Nggih, matur nuwun pun kula trima, Ndara. Ayo, Ratu Gustiku Sirna Margalayu. Aku ora nrimakake, aku belakno. Wah! Wah! Ayo! Ah, ah, ah. Oh! Ah! Oh! Ah! Oh! Cek Pate, Pripun? mumpung gegeran. Ana tetembungan sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku? Sambil menyelam minum air. Niku sinambi nyilem ngombe banyu. Sepisan didayung loro pulo diselip. Wow. 1 kali dayung 20 terlampaui. Carane mumpung gegeran ayo padha nrabung Dewati. Monggo Kakang Durna kula dherekaken. Arsa madange jagat tumungup-mungup paning sapucak ing bukir marebak bangsa mirat neng soroting surya mega lan gunung napa-napa niku iso digayuh waton madhep mantep ning ya niku kudu sinartan kabisan anut karo gegayuhan sing digayuh. Upamane dadi lurah ya kudu ngerti carane mranata desa. Upamane dadi senopati ya kudu ngerti caraning perang, gelaring perang lan sak piturutipun. Anak kula Petruk niku duwe gegayuhan ning ora diukur karo kabisan. Lah ning sedhela ngene nemu apa anane mawon ya sing baku iso kasembadan kabeh crita menika wonten maknanipun ingkang sagedipun pendhet gumantung anggenipun ngonceki dhateng crita menika kala wau ya Semar purnaning gati sura sudra janing kang ratsura brasta tekaping kula Darmastuti rahayu ing samya makarya rahayu ing samya pinanggih ndara